mau tutorial apa ya? Bukan ala kadarnya juga sih, tutorial makeup China, Hong Kong, Korea. Hairstylenya udah siap di sini. Hairstylenya ini aku kirim dari Kendal. Makeup artis aku Kendal. Wih, senjatanya wis komplit. Nah, senjatanya wis komplit kan? Cefeni nih, dari Cefeni kamu kalah ya Cefeni. Orang nganggo nganu mi. Korean style ya mi, Korean style kita kan. Tutorial Korean style. Tapi modelnya rupane rakaruan jadi ya ombo jadi ngapa ngomong. Ngomong tuh Mbak Anies bener kerungu nangko no. Aku reso ngomong mah. Ngomong sasai ngomong ngopong no. Orang nganggo kae biasane kae mik. Iki sing blek potong deh. Orang nganggo saput kae. Ono. Nang ndi sapute? Engko dikumbalo tekan ngomah lo. Kok tekan dikumbalo? Nganggo iki ra iso dingin-dingin wae. Iki lho wedak sih. Mun kurang tak gowo sapute. Mbak, ada mbak yang guyu-guyu nama tika aku lagi tutorial. Konsep clear namanya. Lagu apa mik? Di pada kenang kamera sih. Iki apa? Namanya konsep clear. Konsep clear. Oh, sko Oriflame. Tanggungnya apa? Oh, menghilangkan kantung mata, menyamarkan kantung mata. Semua dari Oriflame. Anjar Mi. Kira kok itu. Kok ngerti pi? Dolar? Nanti. Seneng. Oh, aku DKI. Alhamdulillah. Cefani ngerti pula? Nah, aku kok tengah soal aku nang di sini nang oh, nang apa? Parung ya, bayi. Aku parung kan. Biar aku tak telepon dia.
Baunya terlalu harum. Ambune Pak, ambune wangi banget. Bau. Ora ngerti sih, nek Oriflame kita kenal karo ring. Ambune terlalu wangi. Nah, aku gak terlalu seneng. Wah, aku seneng ya, Mik. Ikan bring this. Wes baru kalau Cepeni. Wes, piro? Ngamuk-ngamuk karo aku. Ngamuk-ngamuk iki. Ngamuk iki. Mikir kaya kalau bayar 200 emang ajene kowe apa piye ngono to. Nah, aku kan ditanya aku balik ke Indon. Nah, jadi ngene dhewe 200, ngene aku 200. Tak balike kowe lho, Dit. Dadi kowe free. Kok iso ngene sama 200? Iya kan nek gowo kowe ngono. Aku jane nek gowo siji kan aku jane nek gowo siji nek kowe bayar normal kan aku 500 tekani 1000 biasane nyanyangane kan semono. Aku gowo siji berhubung kan tapi nek misalnya sing biasa kan bayar kan 40 dolar kan 10% dari 400 dari gaji dhewe to. Nah, kalau kowe nang agen liyane kan 500 to, Nyan? Ora sampe. Piro? 440. Nah, yo yo kuwi to lah. Berhubung kowe kan tak kon bar 200 to. Ya, wis. Kok tak kae 200 wae wong miki mbe 200. Nah, engko kok kowe bali dek nang balik kita, kok tak balik dek. Ora usah. Ora usah ge opo, ora usah ketak sisan, ora usah. Berarti kan kowe free. Ngene-ngene. Iki emang ini ajeng ini kowe apa piye? Aku sing ajeng ini kok sing ngarane bayar kowe jadi ngene gitu. Miki wong bayar 200 sing tau ni. Wes kan wae kok balik miki balik ke Indonesia kok tane 200. Ya ora apa-apa aku. Aku tak balik ngene. Engko basa Jawa mana mungkin ndung ngene. Nah, aku di kowe balik ning 200 tak nek kowe lho ndik kowe ora sampe bayar. Enak kan? Oh no my god. Pinter lah. Anu. Tukang kamerane lossise tangane kemong kuwi. Wis buntak ganti bolak balik. Iki namine iso ya Mik ora? Enggak. Nama 10 nang Dimik. Nang Dimik. Nek mangka 10 dolar loh. Mini semua kok ora? Udu miniso mah. Endi kuwi? Wah, aku gelem iki, Mik. Nek tuku nang miniso kae aku wae malah piro 30 dolar 29 ya, 29 dolar tok kae. Sing tutupan ke tau Mbak Anu, Mbak Anis? Sing tuku nang aku tuku nang miniso tutupan kae sing koyo ngene. Sing lancip 29 dolar to. Oh, aku malah tuku 55 mah aku ning nganu mini ning gon ning ndi ah ning molo mending iki lah 10 lah awet iki lho sampe nek sesaran nganu iki ya juga iso lah suwi-suwi yo iso lah yo nek kowe ajarane suwi meni mau ra tekan-tekan kowe iki saiki kowe iki saiki nganggo sing pensil nek yo ajar yo iso to ya. Ayo bodo banget. Lagi? Wes.
berarti. Listrikan dewe lah. Ya listrikan dewe nanti sike. Listriknya kita listrikan sendiri. Listriknya? Maybelline. Oh, listriknya dari Maybelline. Aku gak seneng kandel-kandel. Iki kan banyak juga. Nah, Oriflame kan dia terlalu tipis kan. Jadi dia meskipun dia nempel neng kulit, tapi dia tipis sekali dia. Oke. Inilah hasilnya. Dan aku pas pertama. Bye. Ini ala-ala enggak tahu bukan Korean style juga sih. Ala-ala TKW Hong Kong. Arab jika iku ibu. Iki sing larang sing bayar tukang nyekel HP lho. Masalahe kemah. Wis gonta ganti tangan ping piro iki? Kuwi sing marakake. Sing larang. Malah kayak obat gitu kan. Kayaknya bener bojone dari biru miru. Eh cantik. Malah apik ora mbok iki perasaan. Tapi ora pola ngene. Apik kok. Udah lah. Kok 15 tahun wae ora kelingan umur anake seluruh gede. Bye bye.